Ayo coba budal lagi cuh. Ih, Syoko toto. Wiro pati, wiro yudho. Mangga ing madyaning ajure badhe beri kelawan tambur yo monya sesauran rampak-rampak suarane perang pupuk sumepet sang bandero umur bedoso wede tanggaping sasmito kepareng ana wong krida wangan Turangga Jati dalu punika caos panglipur Mugya kantuk karaharjan kawilujengan pidodo kalis lir ing sambikala dampyak sang prajurit girang-girang gumuyu yo kanca ayo budal cowok. Yeah, hey! Yo! Yeah! Oh! Yeah! Hey! Oh! Yeah! Oh! Yeah! Yeah! Ayo.
oh oh iya lo iya kita balik kolon lewat edan ora kelakon timun sigarane ayo bangun negarane ya yo iya belarak disampirke omahe jarang ngampirke ayo yo iya yo ono sing imut-imut ya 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 iya awas iya awas ya
Yo yo. Yo yo. Yo yo. Shalololo. Yo yo. Shalololo. Yeah yeah. Shalololo. Yeah yeah. Shalololo. Singok. Shalololo. Undal undul. Shalololo. Yeah yeah. Shalololo. Singok. Shalololo. Ya oh iya. Oh iya. Ah,
Ayo, ae, ae. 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 Ayo,
ingkang samyong beksa tumapa ing lampah prajurit Kadiri ingkang siaga atata-tata Onang loro tur slendro salompret belong carane kepang nyongklang marake jaran mangan pengya goncang ganong sawean iprang toka kungan reok pranyoto gawe kutiro yo Ridu mawur mangawur-awur rahat tengaraning ajurit kong maguru kongso kadya tetep putula para panjriting turangga ngesti markata ingkang Raja Layu sepit yo oh
Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa padha hanulatya do ing muni ceritane angger ira sang Prabu Sasrabau ing Maespati aran Pati Suwanda lelabuhan dipun kang kinelong telung prakara kaya aran guru den antepi nuhun nitraho tomo
yo. Ayo, kebune keturunan Banteng. Des kong baloteng desumumu. Des kong baloteng desumumu. Des kong baloteng desumumu. Iya, iya. Oh. Wah. Kebone keturunan Banteng ketaton. Ejak bendal komoro deberi kong maboro ngongkong kepiap yang wadang agati kepiarso suara dipun ler opahi samudra. Iya iya iya. Wah. Yo yo yo. Palugon lagune nglekas lu kita linuting kidung kadung kadreng hamomong pangmong projo kang wis hanya kuyung bebasan rangiro kadadak kamanungsan tematining para paraga den sengkuyung para nayakaning praja. Blak joplak sowang ngedeng kelenter mampu ketundung kotel tadang oleh ralere sapa goyong dale akisir sirpong dale kopong sirpong dale kopong sirpong dale kopong tak joplak sowang ngedeng kelenter mampu ketundung kotel tadang oleh ralere sapa goyong dale akisir sirpong dale kopong sirpong dale kopong. Pancen kowe sing marah-marahi pancen kowe sing marah-marahi puto-puto kalah solae lonca-lonca dan nuli tanja nyampur nuli tanja ngadeg bali maneh rupamu ding celone ana puto lucu senengane goyang-guyu ayo maju ya ya iya
oh ah oh ampun plero plera plero matane plera plero plero plera plero kulite abang kero kero abang kero iya yo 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 oh oh Sontoloyo Sontoloyo aja Sontoloyo Sontoloyo lolopis kontol baris lolopis kontol baris lolopis kontol baris lolopis kontol baris abang-abang ketero loto kidul kono kuburan main sing klambi abang deko tondo moto wadah bubur deko golek duit tol jahit jahit jatol jahit kontel cari banyak doke bacel hilang siji tol jahit jahit jatol jahit kontel cari banyak doke bacel hilang siji iya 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 ono coroko doto sawala padha jayanya moga bodhonga ana caraka doto sawala padha jayanya moga bodhonga Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan ta'imatan bitawali mulkillahi. Iya iya mugi-mugi kanthi sholawat menika sedaya pikantuk kaberkahan.
Oh, nah. Iya, yuk. Ya Rabbi bil Mustafa balil makom sidana wa fir lana pamanu ya wasi'al harobi ya Rabbi bil Mustafa balil makom sidana wa fir lana pamanu ya wasi'al harobi. Mugi-mugi sedaya pikantuk kaberkahan keluarga ageng Bapak Dul sakutra, mugi sederek-sederek ingkang mangayu bagya dhateng keluarga agung Bapak Dul dalasa keluarga saketo sedaya wilujeng manggih karahayon kalisna rubeda lir ing sambikala. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yassina habibillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ayo, ben padang jalane dibabadi. Iya. Bantengi metu meneh. Ayo dibabatke suket. Iya. Ya. Babadono Pangeran Sondel Laksana. Babadono Pangeran Sondel Laksana. Allah ya Allah. Pangerane paring sandang, paring pangan, paring welas kawulane. Babadono Pangeran Sondel Laksana. Allah ya Allah. Babadono Pangeran Sondel Laksana. Allah ya Allah.
pangerane paring sandang paring pangan paring welas kawulane oh ya Ratu Buto Rawono Rojo gawe geger nyolong Dewi Sito Aduh mati geteh putih Tuan sama Sito dijahule Unongan Indra Jislan Pati Ketembangan warok digawa. Wah, metu waroke njera. Wah. Awas. Non sewu Mas nganten sekalian kasuwun mandhap. Sarangan mengko ganti nuwun dhateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala dalu punika mugi-mugi tansah pinanggih karahayon karaharjan joget sing apik. Wah, ayo. Waroke joget sing apik yo. Ya, ya. Awas, ayo. Yo. Ayo yo. Bantengi
doyan godhong gandul. Ayo paman-paman sing arep goyang jaran, ayo. Ngumpul. Ayo ngumpul. Ora ono raja gawe geger nyolong visito patoman kotek putih sowan kapan ento tidak mulih